Sugeng rawuh ing Hotel Raden Patah Semarang. Tunggalipun hotel sejarah ingkang dumunung ing margi Lejen Suprapto nomor 28 area Kota Lama Semarang. Bangunan ingkang sakmenika dados Hotel Raden Patah kagungan sejarah ingkang panjang lan apik. Bangunan menika kapurwakanipun kawangun ing kapurwakan abad kaping 12 déning pengusaha kang kawastanan Oi Tiang Ji. Ing taun 1928 bangunan menika dipun tumbas déning tokoh pergerakan nasionalis Raden Patah ingkang lajeng kawastanan Gedung Raden Patah. Ing taun 1990 bangunan menika dipun owahi dados hotel ingkang kawastanan Hotel Raden Patah. Hotel Raden Patah minangka bangunan Indis mrih mukim ingkang dipun pengaruhi déning langgam neoklasik ingkang dumugi wonten Hindia Walanda lan dipun tiru déning para pembangun utawi anamar. Senadyan dipun sarengi panerapan proporsi ingkang bener, bangunan kalih jubing menika kagungan emperan ingkang dumadi ruang pelindung maring panasing srengenge ingkang ugi sakeca mrih sasanten. Kanthi sedayanipun bentuk bangunan Hotel Raden Patah Semarang maringaken kesan ingkang modern lan minimalis. Ing taun 1928 bangunan menika dados punjeripun kegiatan politik lan budaya ing jaman kolonial Walanda. Kathah tokoh nasionalis Indonesia kadosta Bung Karno, Bung Hatta lan Ki Hajar Dewantara nate dolan wonten Gedung Raden Patah lan ngawontenaken pepanggihan wonten mrika. Samangsanipun kamardikan Indonesia, bangunan menika nate dipun ginakaken minangka kantor pamarentah lan markas militer. Ing taun 1990 bangunan menika dipun owahi dados hotel lan kawastanan Hotel Raden Patah. Senadyan kenging sawetawis renovasi lan panjembaran, Hotel Raden Patah tansah mertahanaken sebagian ageng ornamen lan ciri khasipun arsitektur wonten bangunan utama. Kanthi lokasi ingkang strategis lan sejarah, Hotel Raden Patah dados pilihan akomodasi ingkang ideal maring para wisatawan ingkang kapengin jelajah wilayah Kota Lama Semarang. Soho kraosaken pesonaning bangunan sejarah wonten